Hai kabeh. Layanan analitis online sistem guru markets. Ayo miwiti karo data ringkesan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa ndeleng ing saben parameter saka perusahaan ing pitakonan ing rinci. Kita bakal mriksa indikator kinerja perusahaan saiki karo sampeyan. Purecikle Technologies, ticker PIKL. Review iki adhedhasar data tanggal 29 Mei 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Purecikle Technologies kalebu subkategori. Chemistry, 71 perusahaan jupuk bagian ing asesmen, iki banget wakil. Goleki solusi ing pesenan ing mburi video. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, minus 8,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika, 1,8 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar saham kanthi sakabehe. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9 poin. Marang rating minus 8,5 poin kanggo perusahaan Purecikle Technologies Inc. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Purecikle Technologies Inc. lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi pungkasan saham Purecikle Technologies Inc. nuduhake owah-owahan 100,1%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 3,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Purecikle Technologies regane $1,84 miliar. Kanthi kapitalisasi pasar $574 miliar, subkategori regane $1,05 miliar. Regane buku perusahaan kira-kira $0,23 miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $235 miliar. Sawise bandingake saham pasar saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Purecikle Technologies ing subkategori ing kasus taksiran kapitalisasi pasar 0,32%. Kapitalisasi nilai buku kasebut 0,099%. Evaluasi pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori, ala minus 1 poin. Perusahaan sing diteliti nduweni kewajiban utang $0,48 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 175% saka usaha. Rating utang perusahaan, ala minus 1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 72,5. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio bati dibandingake karo organisasi ing subkategori, ala banget, minus 2 poin. Media wiki kanggo pungkasan 12 sasi iki minus $195 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi pratandha untung mangsa ngarep dibandingake karo subkategori, ala minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 1.226,9. Rata-rata ing subkategori punika 1,6. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator subkategori, ala minus 1 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $0 yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori, ala minus 1 poin. Marginality punika minus 12.311,8%, karo rata-rata 2,3% ing subkategori. Assessment margin sales dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, pasable, minus 0,5 poin. Saham perusahaan ing syarat-syarat jumlah personel ing subkategori punika 0,027%.
Sing 1085% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben karyawan organisasi padha karo $11.722.000. Nalika ing subkategori ana $989.000. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Pasable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan minus $1.240,100. Rata-rata subkategori $13.07. Evaluasi bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Bagian saka revenue saben pegawe organisasi punika $10.000. Ing subkategori ana $603.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori Tolet minus 0,5 poin. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 30,8%, dibandingake karo rata-rata 2,8% kanggo subkategori. Indikator Resi 14 nuduhake tingkat 70% kanggo perusahaan Purecicle Technologies. Dene ing subkategori tingkat iki 53%. Rega saham nyoto perusahaan punika kira-kira $10.26. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $12.21. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi evaluasi simpenan lan sistem referensi Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane sekuritase perusahaan Purecicle Technologies Inc. Sistem informasi Guru Markets kaputusan wis digawe. Buka pesenan sel ing $10.25. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis cukup kurang. Pambiji organisasi dipuntindakaken adhedhasar kriteria penilaian indeks AKIM. Jupuk MediaWiki disetel ing 7,7. Mandeg mundut disetel ing 12,8. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur kesepakatan kasebut kanthi otomatis tetep ing pungkasan dagang tanggal 28 Juni 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker ASIC minangka transaksi tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan utama utawa wawas, urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun sanget para rawuh ingkang sampun mirsani video menika lan sampun ginakaken sistem informasi Guru Markets.